aku yang ngene iki sik ben tutup sandangku omah omah kiangel opo maneh oleh bojo ayu. Wedi nek dijaluki wedak sing regane larang Tresno ya mung sliramu kang katon ana mata yen pangira bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengen karo dheweke apa bisa aku nyanding sliramu duh wong ayu kang dadi papujanku tolong ana rasa kangen atiku nganggo esem manis kang dak tuku kangen iki bisa mari yen sliramu wis kalem nambahani kang tak suwun rina wengi
dadi otopo kangening hati iki. Sambil mangane rasa senang sabet dinane gala sawah wis tak paculi kari nandur kari nguluri gawe garap tegal sawah ben subur tanahe sawah wis tak paculi kari nandur kari nguluri yen tepanen hati seneng urip
gawe garap tegal sawah ben subur tanah e. Bapak Indro kalian Bapak Tarji PJ PKI dan Bapak Indro bos PKI aku yang ngene iki sik ben tutup senengku oma oma ki angel opo maneh oleh bojo ayu mikrone kurang penak mas gek napa to angele wong jika kecukupan kak gek aku mong wati nek kok jalu ikutan sing regane larang monggo tinggal-tinggal tuh sambur kuatir jemenang matur suwun. Ku yang ngene iki sik ben tutuk senengku oma oma ki angel opo maneh oleh bojo ayu wedak sing regane larang nang masati jenengane nganti kok kok kaya wong rabuto lek kula dikarepi kula sagu ning wegah dewayu
matur suwun jomblor dipanjak kondang. Ketenan lagi, ketenan. Tamu ini balak kontring, oke. Menan, koncone brek. Dadamu aku nangis, hati terenyuh.